apabila ngaturi kawuningan saking panjenenganipun kaki miwah nini pisan saking panjenenganipun Bapak Kuntirin dalasan Ibu Darwati apabila mangke ngersakaken foto sesarengan penganten mangke saged nyaket wonten ing dampar rinengga. Sinambi foto sesarengan mbok bilih ing mriki antuk cecala saking panjenenganipun Bapak Waidi. Badhe ngawontenaken setunggalipun adicara rebat sawung. Adicara rebat sawung mbok bilih pinanganten foto-foto langkung riyin. Mas Budi siap siaga rebat sawung, Mas. Sunanipun napa? Jane segelas ngas ya. Napa? Oh, umbul-umbul. Mas Budi sios ngersake umbul-umbul napa? Umbul-umbul nggih. Napa? Umbul-umbul nonton tayub. Nggih sing nyekel sing ndi Mas Budi? Iki aku duwe anak buah telu ki milih sing ndi? Ah, nggih Mbak Winarsih. Mangga Mbak Winarsih. Umbul-umbul mangke dipuninggahaken nonton tayub co para kadang suka laras. Bebilih mangke sabibaripun rebat sawung tasih wonten adicara kirab. Nah. Mas Budi saka kono, gapura kono dinteni Mbak Winarsih lewat tengah gak apa-apa kok tuwinggil. Ngono. Sang Pati Sigra Maranata baris nyawiji gumala dambyak-dambyak gumbregot rikat lampahe binarung krapyak wadang agade kumolonge beki rame soraknya gumuro pas karo awake gedhe dhuwur menteleng ha yen wis menteleng medeni wong kok medeni bocah deh. Loh. Ora budal ing madya gumura kumandang girang-girang suka tandang-tandang sumangkat gagah gumreka biru pernah posa mentos yogo yo makarya angakan karyaning praja uri Kertararja aku mereka liru parana masa mata siyoga oma karya angakan karya ning praja uri Kertararja ki upama ning daerah Purwodadi ya Pak Desimin
persis Pak Desimin pokoknya. Umpama awor ya Kakang Adi. Yoyon. Ah. Oh, ho, ha, ha, ho. Aduh. Batara pepudang ing madya kumara reman kang kirang-kirang sekacang tandang cumangkat gagah kumrika liru berenang bersama tasiyoko yo makarya ngangkat karya ning praja mureka lah sing kok nyekel apa? Rene sih. Mundur sih. Ah. Tresno Rasa tresno padha ngiping jaluk gendhe jogetan sajogetan sasangkaan matwirama kena ngiping nanging ora pareng gendhe Oka ora pareng stingkol ya mas yo Yadi goyang-goyang kabeh nawang goyang-goyang goyang ngiping pingin nadi goyang-goyang goyang singkol pingin nyenggol goyang-goyang Kayang mosar kabeh klengar nyata saya tibek satayup Purwodadi Jagone roh babon. Ya. Wis di omah mbok kapakno lho. Lah iki lho. Yuk ya, yuk ya. Biasane ya nggo jungkir walik barang, mbok nak engko. Monggo para kadang sukolaras wonten Sunan Malih Sengkala Walanggekek. Mangga. Tendo
pangkaline banjir Jasa malang yen tak pikir Selamat Selamat saking karasaning Gusti ayo ya ayo Kaya wedhus lanang roh wedhus wedok. Iya yo. Ha oh ha ya oh. Ayo. Ayo. turike lara wana Dituturi kok ora kena Rawe rantas malang Apa kuwi? Apa kuwi? Au. Malang kekek ijo lere nadyan Au. Ya. Jujur lari Malang kekek mencok ning tembok Mabur maneh mencok wit pari Ojo ngene karo wong wedok ditinggal lunga setengah mati ireng kembang manggis karo melati yen kowe seneng aja mung mandeg golek ana ngendi omahe Amin. Dia kemetune apa, Dik? Nggih, mekaten setunggalipun adicara rebat sawung. Wong pitike wis ngeleh kok ucula ya rasa mlayu to.